Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna hayatad dunya wal akhiratu khairum wa abqa. Inna hadza fi suhubil ula suhufi Ibrahim wa Musa alaihi salam. Amma ba'd. Ngarsanipun para alim ulama khususan Gus Lukman Hakim bin Harith min Ma'had Termas Pondok Termas Pacitan, Bapak Bupati atau yang mewakili, Bapak Camat atau yang mewakili, para bapak-bapak kiai, pengasuh Masjid Langgar lan pengajian, para santri-santri baik putra maupun putri saking Pondok Termas rahimakumullah, kaum muslimin muslimat ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah dalu niki kula sami dipun kersakaken dening Allah ngawonten pengaosan ingkang dipun sebat dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza maratum bi ardil jannah faratau wa qalu ma hadza ya Rasulullah ya khalaqatu dzikri. Kanjeng Nabi sampun dawuh nek kowe mlaku-mlaku menangi nemoni pertamanan swarga kowe kabeh padha mlebu. Para sahabat taken napa Kanjeng Nabi ingkang dipun sebat pertamanan swarga? Ya kowe kalangan zikir. Niki masuk zikir bab pinten-pinten kalimat sing sampun pun maos dening ingkang sampun ajeng rawuh. Kalangan zikir khusus tarekah, kalangan zikir fidak, kalangan zikir niku diwastani pertamanan warga. Alhamdulillah. Napa kok ngoten? Niki semanten kadang upama dangdut pegelit mak niki. Nggih nggih. Kumpul sakmene kok dangdut kira-kira ampun bawal gelut. Ning bareng ngeten iki mumpun niku zikir niki sing rawuh malaikat jutaan bahkan miliatan. Panjenengan disekseni malaikat disuting dilapune cekap dilapaken wonten langit setunggal, langit kalih, langit tiga sampai langit ingkang kaping 7 Mbah Nabi Ibrahim alaihis salam. Siar-siaraken kali Allah niki lho wong sing dadi balane Gusti. Alhamdulillah nglaran nggih. Tulaan. Kula gadah priyantun sepuh ingkang mondok wonten pondok tunggil sing kula pondoki Banyuwangi namanya Mbah Abdullah. Niki tasih wonten pondok ngantos sepuh mboten krama. Niki wonten ing dalemipun celak peken. Kula nate kenal kalian rayinipun tesih sugeng ngantos amangkin. Niki kathah saking tulaan ingkang mondok wonten Banyuwangi Pacitan sak tuwuhe niki wonten mriku. Sebab menapa? Kanca-kanca ingkang saking Pacitan Trenggalek Panggul niku lek mondok partai ini Wamakasab. Napa niku mboten angsal wesel tapi buruh nekat kasab piyambak niku zaman sekitar tahun 55. Bapak-bapak Ibu alhamdulillah pondok pesantren Termas niki wau sampun aturaken dening Gus Lukman Hakim pendirinipun Mbak Yai Abdul Manan ingkang mondok wonten Tegal Sari Ponorogo. Ingkang kula semanten panjenenganipun Mbah Yai Tegal Sari dalu-dalu ngaten mriksani
santri-santri wonten Serambi ingkang sami sare niku wonten santri ingkang aneh. Mergo niki mbon-mbonan niki semorot kados senter dateng payon masjid. Lajeng diselidiki Mbah Yai, iki putrane sapa? Sareng sampun dipetengeri dalu panjenenganipun Mbah Mamanan ingkang tesih mondok niki dipun panggil dateng dalem kalian teman-temanipun. Le sampean pundi mawon? Kula mriku Mbah Jawa Tengah sampean. Kula pondok kula Termas Pacitan. Punake sinten putane Mbah Demang. Juga kula Mbah Demang sinten. Lajeng dipiyambakaken dipun gembleng lajeng ngantos dados ngalim bil ngalamah ngantos dumugi Mesir ingkang pertama mondok wonten ing Mesir nggih panjenenganipun. Alhamdulillah para Bapak Ibu niki acarane halalun bil halalin. Niku napa mawon nggih? Halal bil halal niki jariyahe panjenengan Mbah Menteri Agama pertama nggih Gus Wahid Hasim alias Bapak Gus Rahman Wahid niki ingkang sepakatan wonten halal bihalal kalian Bapak Presiden Soekarno. Mugi-mugi Pak Karno kalian Mbah Wahid Hasim sing ninggal halal bihalal niki dinten diganjar sing kathah lan dingapura dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Iya kan Bapak-bapak Ibu ingkang kula aken tiyang halal bihalal niku wonten kalih marni. Wonten ingkang mesinipun nyuwun ngapura tok. Tapi wonten ingkang mesti nyuwun halal. Sinten tiang-tiang ingkang nyakiti mblenjani dhateng tangga tepalihipun. Upamanipun kados ini ngarit lajeng ngeriti rambane tangga. Mriki enten nggih. Kathah nggih. Diteruske nggih. Nggih syukur. Ngoten nggih. Alhamdulillah. Niku jane nggih nuwun sewu. Nggih Islam teng nggih. Nggih, yen kula sami luwih mriki. Nggih ta nggih? Insyaallah. Niki lek kepanggih wonten, Pak, kula mriki niki nyuwun halal nyapa? Digenah niki. Aku dak ngono kae anu. Mbabati rambanmu. Oh, halal entek kowe ta petengahmu. Niki kalimate mboten halal nyuwun halal. Ngene. Lajeng anu Pak, kula nyuwun halal panjenengan apa enak? Kula niki pernah ngrasani panjenengan. Kula nyuwun halali. Mriki enten rasan-rasan nggih. Ah, padha karo galek. Masyaallah. Padahal ngeten nggih. Ngrasani sepisan niki menurut wonten hadis dosanipun sami kalih zina ping 306 ambalan. Innalillahi mangkana pisan mawon besok dihukum 500 tahun dibakar konoane kuwi ning neraka. Lek ora to mulai sakniki niki subhanallah. Panggul niku celak kalian gadah proyek dosa. Namanya pelang. Pelang niku bucak nom-nom kapan segunjang ngetapel ilang. Pel niku isine lek dalu la ilaha illallah. Lajeng enten malih namanya konang. Konang wis segara singitan. Kula sering dipun rawuhi Pak Camat, Pak Muspika. Lek malam Ahad beliau nginceng datang segonten niku alhamdulillah paling boten wonten pelajar gandeng-gandengan 50 jodoh. Alhamdulillah. Niki kemajuan. Masyaallah. Lari dem-deman pun cukup hebat. Tiang wadian miras cukup memuat Muspika. Akhirnya kula usul bab gen kula niki nun sewu antara Muspika, Muspida kalian NU lan partai-partai sanes niku sepakat sering adakan pertemuan paling betul setahun 2 kali. Lek wonten kecamatan ngen kula niki setahun kadang 4 kali pertemuan kali Muspika mak KUA ngecek keadaan. Alhamdulillah lari-lari sing kula omongne 50 jodoh sakniki pun kan sadar diri pun. Niku kabeh pelajar Pak. Lek pondok renek. Pondok iki untuk benes.
Dadi ngono kuwi ra gelem lek sir rabi golek cewek sing ayu. Ngeten nggih? Ya sing pondokan dadi keplok. Lah ora sesu rabi dhisik Mas ditamakne ngaji. Bapak-bapak, alhamdulillah anggul niku sing diijini napa namanya wadian miras niku tiang 3 sing kundang. Siang-siang jam 11 kula dipanggil muspika, diundang teman-teman muspika, diadepi bakul-bakul miras. Ya, sing sedua semer kula nangis. Pak Yai kula pun nyuwun lho sik aku ora ngerti apa to kok njen karo Pak Camat. Dibae kan ngelek niku. Ya. Alhamdulillah pun prai angkat tangan kantun setunggal wonge payu. Ayo. Jenenge apik ning bakul kono nggrok. Kula nyanyi omahe nduk. Cahayu rek kon ki lopo. Ngono tok iki. Bakul ngono tok iki mendem ngene lho Nak. Aku ki roh hadis. Sapa sing lungguh man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falayajis majlisan fi khamrun. Sapa sing iman marang Allah lan dina akhir aja sok lungguh sing lungguhan kene arake besok senajan melok orang melok ngopi dibusek wuta nang udzubillah min niki enten tayupan sok enten nggih la ilaha illallah ya mulai panggil ya enak ketulan koking saat ini betina sah muspika sepakat kali NU kali Thariqah sudah diliin sing apik. Niki mulai tahun ini kita rintis alhamdulillah panjenenganipun lajeng tiang-tiang sing bakulan niku saiki sampun ganti judi togel mriki enten togel nggih syukur tiang itu mriki ngajung tak ora prejengan masa togel niki pun dihukum dereng wangsul nggih temriko dereng wangsul kan ndak berarti Pak polisi kudu kerja keras. Kon kau ucet-ucet mawon. Lah ciri sithik kalau dijak ngoten niku nggih. Karena sakniki alhamdulillah sampun angkat tangan tumut jamaah al-khidmah Thariqah. Alhamdulillah. Mriki enten Thariqah, Pak. Wonten? Syukur. Hon niki khalabi-khalal niki isine kados Pak Bupati ndhawuhaken saling nyuwun ngapura halal. Lan saling paring pangapura lan saling perkara niki mungkin bar bodho bambane nggih aku ya ora ngrasani ngomong sak teh lho dikai teh barang niki rada lek mungkin ngrasani tapi dawuh mboten ngrasani malah diparingi sak teh niku tikel ping kalih lek rasane sepisan niku kadya karo zina ping 3 lek ora ngomong orang ngrasani niki malih 7 dosa kalih dosane tiyang abet niki para bapak-bapak mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fayusil rahimah sapa iman marang dina nang Allah lan dina akhir sing sregep silatur rahim. Terus pundi carane menawi gelem menawi pandan-pandan kados santri mriki dateng Pak Lurah dateng Pak Camat sak terus wonten aturan niku sampun dipun atur. Lek panjenengan mangkin nau dateng Pak Bupati atau dateng Pak Kiai ingkang salam namung sing ngajeng piyambak mboten sedaya salam. Ayo emoh salam. Dadi sing ngajeng kuya salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enten kali salaman, ora sadak dia kelpatan kok kesuwen saiki dadak ngono. Ya iku salaman tok mawon. Lek enten tiyang mukmin muslim ingkang kepanggih tiyang kalih wonten pundi mawon lajeng salam rumiyin, lajeng musafahah cara Jawa salaman. Lek sakderenge dipun lepas astanipun kalih hufira dzunubahuma. Hubira jadi di ngapura dosa cilike tiyang kalih niki mulane kerep salaman musafahah niku sae napa awon kerep rasanasan sae napa awon ya titenan wisan
Para Bapak Ibu ingkang kami akan alhamdulillah kula panjenengan sami iki sing wajib siyam niku sinten Bu? Tiang salah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Lek ngono sing kon poso wong iman. Lek wonten tiyang sementara lek siang-siang kebal kebul niku berarti dereng iman. Niku lagi Islam. Lek Islam rayuman jenenge mbuh. Gitu nggih. Kudune yo iman nggih Islam. Yo raga yo nyawa. Raga tok iki urip napa mboten? Ora urip. Nyawa tok merayang. Gitu Bu nggih. Pun sakniki ibu pun nalika lebaran niku sampun natos salaman kali bapake napa dereng? Lek salaman tangan loro apa tangan siji? Diambung tangane si kakunge apa ora? Walah, nggih Pak. Potongane kok ora. Salok nggih, bener. Kang Sidik salok. Jadi salaman iki musafakah niku wonten aturan. Menawi sing kula musafakah ini Gus Lukman, kula kedah asta kalih. Kula cucup astane Gus Lukman. Ning kadang didadel. Mboten asa. Lah, terus kula nikan Pak. Riyadin tigang dinten Bu Camat sak keluarga niku tindak nggen kula. Lajeng dong-dongane niki tepak tamu kuatah ngeten Mbah Camat niku pinarak wonten sanding kula, Bu Camat wiking kula, putra-putra sing samping. Sing ditakekne niki. Nuwun sewu Mbah ya jebul tamu ngeten niki. Lah ngeten niku. Niku kok semut pinten setengah kilo enten sing anti. Ngeten iki pendamelan leben dinten. Upama wong ki becek ki ramene ndah dhuwit kula kok kae. Delalah sing ana kula iki pun bodho teng pundi mun nate, nggih. Sing kathah lek riyadin iki sing dirubung sene sinten-sinten tapi para adik ra mudeng ta cah. Para alim nggih. Wong donya iki sing paling unggul satu. Senasi Nabi. Sing tiyang disebut wonten ing Al-Qur'an. Innama yakhsyallaha min ibadihi ora apa. Hai santri. Innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Laulal ulama la saran nas misal bahaim ai bitaklim yukhrijunan nas min khatil bahaimi ila khatil insaniyah al-qamakal. Saking panjenengan Syekh Hasan Basri Al-Baghdad At-Tabinin. Dawe panjenengan lamun orene ulama mesti menungso iki diadi duwe kelakuan kaya kebu sapi. Dia ngerti apa-apa kejaba wis ngono kuwi. Sapi iki lek cethuk sapi wedok ngambu isor buntut nyengar-nyengir ngeten nggih. Ngalih nyengir malih. Dene ora ngerti apa ditumpaki. Niku sapi, gitu nggih. Lho lamun ora nek ulama, menungso iki wis ya sapi kelakuan ora ngerti apa-apa. Untung alhamdulillah wonten alim mak awake ngerti halal mergo enten alim pertama kali panjenengan gembong NU panjenengan Mbah Wahid Hasyim putra mbajengipun Mbah Yai Hasyim Asani pendiri Nahdlatul. Mulane arep kaya apa sampean saiki ku akeh bakul-bakul agama anyar. Gitu nggih. Gitu nggih. Yasinan bid'ah. Iwak jalan ki sing haram daginge, liyane ora atik gragas temen. Lek nggen kula nuwun sewu. Galek niki mboten enten organisasi sing halal mlebu kejaba siji NU, Muhammadiyah, karo kaliyan tulak kabeh. Niki kerjasama musyrikah. Bab napa? Kula gadah gambaran bahwasanya Romo Kiai Hasyim Ashawi radhiyallahu anhu yen niku natos wasiat ingkang
dipun nasihati sampun sedo nanging kula dipun dawuhi. Ini Zainal. Sing dawuhi guru kula Rama Kyai Kasah radhiyallahu anhu sien mondok wonten ing Termas niki 16 tahun kala Yai Habib rahimahullah tasik dereng selang. 16 tahun sareng kalih Muktiali profesor ingkang samangkin duka tasik sugeng napa mboten nggih. Niku dawuh anu NU iki kudu kok urip-urip. Kowe tak kono semata mulih ki ya bedake sing tak anggap iso ngrukuni NU iki ya kowe nggih lek sampai ludes paribasane sawah dipangan wereng sing dosa awake dhewe. Lah alhamdulillah zaman maju ngeten iki wereng-wereng mriki ganti wereng. Astagfirullahaladzim. Oh enggak lek ndak boleh. Wis ora oleh apapun dalihnya ndak boleh. Mari ruwet. Nggih mboten. Wong anyar-anyar iki ruwet nyala ni wong dhisik. Nggih mboten. Jan urung mesti lek pinter. Kula mun tahu kurang kabare. Masalahnya sok ben wonten awangan panjenenganipun Yai Malang, ya profesor ya kiai tenanan niku. Ya jeneng-jeneng sing badhe ngaos teng mriki niku Husni niku perguruan ngen kula mika. Niku kula latih nek undangan dinyangi. Dia ora usah donga, diulang-ulang ora usah pidato. Dan bapak-bapak ingkang kamiaken niku dilahi kula anak kula kojak meh kabeh. Panjenengan kancane ten mriki kathah. Supire nggih mantu kula niki ten mriku. Bapak Ibu yang terhormat, dados ngeten. Kanthi wontenipun ulama-ulama ingkang ulama niki jasate seluruhnya sudah diracun oleh Allah. Artinya sapa sing sampai ngrasani ulama iki bakal mendem kaya dene wong mangan racun. Ketoke ulama iki wis ngono kuwi. Ora gelem aneh-aneh, tapi ilmu ndak iso dikalahan profesor ndak bisa. Buktine nalikane Pak Muktiali bertemu kalian Mbah Yai wonten pandaan dua acara napa umumipun zaman Pak Presiden Soeharto saling lirik saling meriksani saling sampun cekap acara panjenenganipun moro dateng Mbah Yai ngerangkul nitus tiang-tiang niki tiang sing ngalamah banget nalika teng Termas niki pun mu'alif dirajati Mbah Yai niki guru kula ini Pak Muktiali. Lajeng dawuh wonten niku bahwasanya saya Menteri Agama itu hanya sekedar pengecer agamanya para alim ulama. Kalau bapak-bapak pengen tahu lautnya ilmu agama di pondok pesantren. Lah saiki sing ora mondok piye wis kadung. Arep mondok wis kadung kebut. Nggih ta nggih? Ora mondok kok jek tangeh men ketinggalan. Ya wis mondok ae, wis kadung mondok oleh babon ya wis. Rukonono babonmu kuwi. Nggih ta nggih? Carane piye? Ayo gawe anak sing iso dadi anak ingkang saleh lan nikah. Carane piye? Iki manten anyar. Mas nganten calon manten panjenengan lek badhe lek empun milih wong wedok sing dipilih fasolihatu qanitatun hafidatul lillahi bima hafidam. Wong wedok salihah menika tiyang estri ingkang yen napa nisa makun tiyang semua anu sangat sopan santun sangat datang kagunge nek kagunge tindakan iso njaga awak sok ndredile ora sampai diobok-obok kucing belang. Ngoten lho nggih. Nggih mboten. Setuju mboten? Ojo ya ngono kuwi. Putra soleh solihan iki mboten king bapak. Kula niki nggih duwe anak. Kula getne angsal 6. Wedok siji, kagunge gangsal. Lajeng pipune setunggal apa-apa. Wonten pinten-pinten hadis ndawaken jagat niki saka gurune Senes Priyantun kakung. Tapi An-Nisa nimadul bilad wong wedok ku saka gurine negara. Insyaallah lamun bagus wong wedok surakat katus bagus apa sairu bilat saenek-enek negara. Wong lanang ora ndek apa-apa iki. Delok liku agak sepatu peti tapi dinyalah nengok ora ning Quran wong lanang.
Nan delok brongose kaya domba lah tibake ora klebu ning Quran. Sing klebu tiang es mulane wong lanang aja kejem-kejem karo wong wedok. Kula iwangu Bu nggih. Ning kusalanan aku. Ini lek kepengin anak soleh iki mang sita aja kereng-kereng karo wong wedok lanang. Diwangi kok malah karpe dhewe ae. Ini para ibu-ibu yang terhormat, jadi an-nisa nimatul bilad. Lek tiang setri-setri terdidik bagus, akhlaknya bagus, insyaallah negara katut ae. Wau sampun dipun dawaken badatun thayyibatun warabun niki apa terjane? Panjang perisane Mas ning kitab-kitab cilik ora kitab gede-gede. Bangsane menakul sanan niku tasawuf niku. Lek negara niki wonten sekawan perkawis, negara niku luput saking